Iki Putri Medion asli. Putra daerah niki. Putra daerah niku putranipun Mas Yogi Bagong. Ah iya. Dalang ya dagelan. Ya dalang wedok ya pesinden. Iki calone ya guru. Amin. Merga wis kuliah ta semester pinten, Nduk? Semester kalih niki. Semester kalih. Nggih. Jurusan apa? Pendidikan Bahasa Jawa. Wah, tak kira jurusan Surabaya. Ah, kernet niku. Sastra bahasa Jawa nggih. Nggih. Moga-moga sok lulus kumlot tepat waktu. Amin ya Allah. Lah nggih no. Kurang-kurange napa? Lah nggih. Nggih to? Rupa ya ayu, dandan ya breset pinter, Nyandang ya besus. Suara ya apik. joget ya elok, nyuwara ya hebat. Oh, sing dioyak-oyak nanda ayu-ayu kae ya iki to. Uduh, ngawur. Oh, senengane kok. Pak eneng burine ga lho. Kok demes men anake karo maratuwane. Iya. Dede. Ya, iki podang kuning, mangga. Baroba slendro baroba. Nggih. Podang kuning dipun bawani dening Nduk Ayu. Mangga, ngene Cah Ayu. Niki ora ketang mung pira itu bebungah niki diasta. Matur nuwun lho Pak Bayu. Nggih. Ayo dibawani sik kaya ngapa suarane. Mangga. Aja mbok kon nggo bawakmu lho, Nok. Mboten kok. Kula primpen. Lah, lho tuku balsem ngono Bapak. Ayo. Mangga. Nadyan wujuh temung peksi agawe talining alus manis nang sam make Kowe ngapa nyedak-nyedak aku? Bagong lho. Senengane kok. Wong kudu dicedak. dereng bagiane jenengan lek Ora gur nyedak wae lho. Lho, wong jenenge ndek mau ki jejerku ning kene, jejermu ning kono. Lah wong yo Tancepane iki lho. Yo lanjut. masa wenggan Engko langgam garap tayub cara Malangan. Ha, ya. goleki si podang jenar Sadul kemen kendange dipase. Ya. kira sing ngendang bunda. Sing nembang bunda lho iki. Bunda sapa? Dudu kuwi. Ayo. Bunanda. Oh iya. Dudu kuwi. Ayo. hiba bunga hengan tiku Demes iki ndak iki rada gedhe ndak. Tak idone kok, Bok. Nyanding bisa dadi tombo Yo, buka celuk. Mangga. Yo yo yo. esuk awan ning omah wis ora kasan keluyuran anggoleki sing tak sayang moben
Ademe ora cetha. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Man yen nganti liya kang nyawang. Reyang tak sawang mencok ning depan. Pinjale ketipung. Oh, yo. Dangdut ke cara tanan. Ayo. Oh. Ayo ya. Hey. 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 Yup. Kur, ayo. Main koyo karya budaya kayak kur. Terima kasih, matur nuwun. Ning aja lungguh sik, iki mau sawise para artis-artis Budi Wijaya. Ayo. Kok sing ngendhangi ya tandak. Lah iya. Sing ngendhangi ya mantan tandak, dadi ya iso templek ae. Nek lagu ciri khas piye nok kaya lagune Selamat Datang. Oh, salam pembuka ta kuwi. Nggih. Nggih. Nggih, iki sadurunge ganti Nduk Ayu sak iki aku tak nyuwun tulung Mbak Suci. Ayo tindak rene sik Mbak Suci. Malik Slendro, Bulan Sapasi, Jaipongan sing joget Nduk Ayu, sing nembang Mbak Suci. Nah, ngono iya. Tanjake wong pancen buta pinter. Nggih.
Ngono lho, didik anake ngoten niku ya Mas Petro. Contoh kaya Mas Yogi dadi ya putrane sing hebat. Nggih, leres. Dadi nek entuk jenenge ya ora mung anake tok, wong tuane ya ketut entuk. Nah, wong ki aja kok aja mung mburu kesugihan ning kabeh kuwi kudu dikai dikai kepinteran, dikai ngelmu. Nggih, leres. Wong ki nek wis pinter hebat, dadine kaya ayu kon mayang ya oke, kon nembang ya oke. Joget ya oke. Ah, kuwi ora piye kok ora mung meneng ae kowe iki. Oh, penting didit. Ya pinter kok didit piye to? Pinter ora penting, jaman saiki penting didit. Lho, iki lho ayu iki contone cah pinter apa-apa iso nggo golek duit. Ha ilah. Lah, Ora penting didit. Monggo pondok dhuwitmu. Kan ya ora omah-omah. Ngapa? Duit arep apa? Damel munggah kaji. Oh, Kaji. iya. Tak duduhi kok enek wong piyayi sajake wajahe mirip awakmu ki sapa? Duka niku nemu ten perawatan mriki. Oh, alah niku. Masmu ta kuwi masmu ta? Bae. Kuwi mau nang kresek, tak kendangi kok joget tak jane ayo. Aja kaya ngono to. Elek-elek ngono ki CEO lho ya. Elek-elek kaya ngono ki Cleo lho. Yo, bulan Sapasi, monggo. Ora sanggup bawa langsung lagune wae. Yo, kendang jaipong, monggo. Mas Anda, monggo. Ayo. Diaturke bulan Sapasi. Nduk ayu sing beksa, monggo. Yuk.
Terima kasih.